dan sembah miring kapur boris sang morbengrat sahanane kang yen kanang sing basih puji pikir kidung suci yang mantra rahayu meja saking sangya para titah ingkang angringga murdwas maning Gusti Mrihwana Basuki ingkang lagya mangesti darmaning kabudayan Mrih Rahayu kinocap minangka bebukaning kandha kawis ngawonten pulo alit ingkang kinepung samudra winastan negari Giling Wesi ya sinebat negari Pagerwaja bumi cengkar lemahe grasak pramila ingkang gemelar amung padas curi pereng miring sela karang guwa sirung jurang cerung ingkang kinepung watu gedhe sagunung tanem tuwuh tan bisa subur gawe katawur ing gawa benter lan kateng watu kapur pramila oyot-oyotan sami aber gegodhongan dadi gugur sekar-sekar gagar wigar wowowan wurung binabar bari gogok kocar kacir palawija ting saluwir karang kitri samiya jijir kang mangkono para kawula kasangsa ing mangsa saperangan sami luru boga lelayaran mider ing Jaladri Handala mina kapasang wuwu parandene akeh kawula ingkang rinenggut alun kabadha ombak karana pangamuk ing prahara ing madyaning samudra kula sinten ingkang angregem panguwasa jumeneng Narendra ing negari Giling Wesi hanenggih Atmajanira Prabu Kala Pracuna Suwargi ingkang ajejuluk Prabu Naga Pragala Dasar ratu ingkang awujud raseksa Surasekti Mandra guna pilih tanding jroning jurit pramila datan mukal mungta sinuyudan dening para kawula karana kaperbawan marang kaprawirane Sang Nata hamung emane Sang Prabu Naga Pragala mahambek adigang adigo ngadiguna semungah sesongaran seneng uja kamurkan nyiksa marang para kawula nyabak marang kamardikane para dasih pramila datan mokal negari Giling Wesi anane mung goreh rongeh hawane panas para kawula mung sang puyang pating jerit pereyongan awit saking kawengisane Sang Narpati
Nujuri sajuga sang Prabu Naga Pragula kepareng miyos siniwaka lenggah anggedang krang mungguing gampar kencana netra mencorong kaya mripati singa barong asta anggegem kaya arsa nekem jagat saisine Prasinten ingkang nedhem sowan ngasindra lenggah mungguing ayun nenggih abdi Panakawan kekalih nama ki ora togok tejo mantri tuwin kideman Sarawita ya bilung Sanadyan Drajak Panakawan karana wasis waskita lan sugih kawruh maneka warni pramila datan Mokalamunta kita gok tansah cinaket dening Sang Aji sinambung suwane para nayaka ingkang asipat benawa jejel riya atumpang dengkul lenggane tanpa sela inggih awit saking kathah ingkang mara seba blabar nganti dumuging gladak para sentana ingkang mara seba gandeng asipat raseksa pramila warna-warna solahe ana ingkang sumping pring sedapur sabuk ula lanang gegelang ula welang kekalung ula dumung ana kang bagan sakujur den biuki klaban kala jengking penaga ingkang sikatan nganggo kulit duren sogok-sogok untu nganggo linggis ana ingkang gawe pengiram-iram ngumbulake watu sak gubuk gedene dupi sira dawah den tampani sirah ambyar sirahe Sasong Kumar